ngono. Kowe kok kaya ora ngandel to modele diomong. Malaikat iki nyeluk bojone sampean ya Den ngarit Den. Ngedos Den. Nyeluk sampean yang ngono, jeng meteng neh jeng. Jeng kok metang-meteng ngono. Ngono modele. Akhirnya wong iki dibisiki karo malaikat, "Dek, sampean iki eleke 99, apike 100. Ya Allah, karek kurang apik situk sampean mlebu swarga." Mumpung durung keputusan, sampean coba ngeleko tambahan apik siji. Gelek-gelek tambahan. Engko lek sampean oleh tambahan apik siji, swarga sampean. Situk tok. Lho, nduk akhirat iki apa iso sedekah ganjaran? Saged. Mas yo wis nang akhirat, sedekah apik isih iso. Gak percaya? Mangkane Kanjeng Nabi nek ibadah gak